Tanggungnya wong Islam. Ujiannya nek lulus oleh disebut Darul Faroh. Lah, panggonan sing wis nyenengke kuwi engko nek iso kumpul sak keluar tak kaya siji malih niki Quran. Allah ngendhek dawuh ngeten, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dzurriyyatahum." Wong sing do iman, anak-anake bojone kandha padha jurusane. Alhaqna, engko tak temokke dewe Allah. Alhaqna bihim dzurriyyatahum, tak temokke men do iso kumpul tekak suwar. Lah, diperinci kali Imam Ghazali dia ketah faham masalah adab mu'asyarah. Amal zul anapun utai bujulanan iku fa'alehi mongko iku wajib. Ini wajib lho pak. Wajib ing atase zaud mura'atul iktidali utawi ngreksa mejono. Panjang keluarga ini yang paling apik itu iktidal. Iktidal itu cara jono apa mejo? Mejono niku sedengan. Apa-apa nang keluarga kudu digawe mejo. Ngertos mejono? Sedeng. Apa-apa itu yang paling apik, sing sedang. Terus apa baik? Ausatuha. Jadi mubalek yang menunggui kelarisan ya bobro awake. Ora payu ya lola. Lola sing paling seneng ki sedang-sedang saja. Lah ngono to. Sopo wae iku? Api-api perkara ki ya sedeng-sedengi ausatuha. Wajib wal adabi tata krama fi isnai asaro apane amron. Layane keterangane ya siji fil walimah. Aja ngantek ninggal walimah. Mari diterangke teng wingking. Rakitung gawe sego kluban. Kanjeng Nabi niku garwa songo niku kabeh beto walimah. Beto slametan. Mari diterangke teng wingking. Wal mu'asharah seserawungan. Wa da'abah guyonan. Karo keluarga ki guyonan bareng aja sepaneng. Iki aturan Islam. Omah-omah kok wajah do rungkut kabeh. Wong arek jari kumpul tekak suwarga. Sing dimaksud da'abah niku napa guyonan. Wasiasah taktik. Wong lanang kudu duwe taktik men keluargane selalu tentrem, ana taktike. Iki Imam Ghazali lho nggih. Wal ghirah cemburu. Cemburu sing sedeng-sedeng wae. Sing iktidal nek cemburu ki sing nur. Sing ora normal ki nek cemburu lak wong wadon to. Cemburu buta. Jalo Pak Ghazali cemburu buta. Aku lak tau matur ya kuwi watake wong wadon, wong ibu kawake Nabi Adam telat kundur wae dicembu. Roni, monggo wektu kuwi wong wadon sak donya ming ibu kawake. Malah Dewi Zulaikha itu aneh cemburu karo lemah. Ming merko Nabi Yusuf nek jek rembugan dingkluk terus mirsani lemah wong rikuh. Merko napa jura? Dhewe gawe tiba wis ora tau ketok tip-tip ah ngono kok. Arek iki gek nerangke sing penting. Arek pengin mlebu swarga ora sak anak bojone. Ya kiye kudu krungu kiye. Darane ora angel kok uripe. Nggih, ghirah niku namani napa cembu? Wong niku omah-omah ge ora cemburu ya kliru. Cemburu buta ya kliru. Iktidal sing sedang-sedang saja. Wan nafaqah. Nafaqah. Wa taklim iki jane tau tak terangke, ning minta jikuk papat. Wong lanang kuwi kudu ngerti carane nafakoi wong wadon. Taklim niku mulang.
Kula nate matur tak singgung sithik, wong iki penting banget. Mergo nek ana wong wadon kliru salate, kliru haid istihadhoe, iku sok mas'uliyae sing diucek-ucek karo malaikat bujula nang. Karena tanggung jawab bujula nang iku taklim. Sementara sakwalike nek ana wong lanang kliru ngibadahi, wong lanang kok akeh maksiate, wong wadon ora melu tanggung jawab teka akhirate. Aurat napa aurat. Lah, sampeyan niki duwe kewajiban taklim ning riki. Wal qasmi lan gilir nek bojone punjul saka siji. Paham, Tip? Gilir kan aturane. Bojo pertama ya lak wis londo mbojo meneh pra beda dinane ora maksud iki jumlahe nek bojo tuwa iki padane sedina ya bojo nom rong dina kebutuhane luwih akeh bojo enom. Ya wong jenenge mobil crash karo second. Paham ora? Watak dibilang mulang tata krama. Wong lanang ki di kewajiban mulang tata krama. Aja nganti anak bojone kok ora duwe adab. Adibu auladakum ning awake Kanjeng Nabi ngendika. Bahkan tak wacake hadis min hakil walid alal walad tugas wong tua terhadap anak sing abot termasuk ayuh sina adabahu niku hadis lho Pak. Nek ana anak kok rusak adabe berarti sing kliru wong tuane. Iki Kanjeng Nabi. Abot dhewe iki ndek tanggung jawab kudu nata tata kramane anak bu bojo. Ayuh sina adabau dawai Kanjeng Nabi. Wong lanang kudu mbaguske tata kramane anak lan tata kramane bu. Mula sampai ana hadis meneh bilih kullu mauludin nggih tak goleki hadis-hadis liya men luwih jelas yuladu alal fitra. Bayi kuwi nek lahir kuwi murni cara kertase bersih putih. Wa innama abawahu lan angin pestine wong tua lorone iku yuhawida sing arek ndadekke kafir Yahudi ya wong tu au yunasironi nek anak kok dadi kafir Nasrani ya kuwi jelas kekeliruane wong tua. Au yubajingani ana wong tua kok anake ngantek dadi bajingan iku jane sing kliru wong tu. Kula nate Pak enten tiang Candiroto namine Pak Tarom sambat Pak Kiai kula niki lak ya santri anak kula kena pergaulan bebas pripun nggih Pak Kiai kula kandhani nggih mung mecicil mawon ngene Pak Tarom pancen didik anak iku tarik ulur bojo ya ngono didik bojo sing angel ya tarik ulur dikerasi ning aja ngantek njuk gilaben ning aja ngantek wong lanang kok kalah karo anak bojo ana apa ora sing kalah dikleroi sithik ya wis terus menceng gubluke masyaallah tenan. Ana sing wedok wis ketok besemut kaya sing lanang wis ya makne ku tak rembuge. Pret, ya, mending kok pancen bola-bali njaluk ora tau wae ya wis ngantek kesel. Ayo wis ngerti to arek di demo kaya ngopo iki serotip kuwi tetep digeteh ram sembleh ram metu geteh istilah e. Tiga lampu.
Jadi tali ulur lah. Akhirnya Pak Tarom ini tak omongi. Pak Tarom dikerasi. Keras ini ojo ngantek, keras yang datik ini gila penjok betiban. Tenan, anak ini butuh anting. Cah lanang ini antingan. Jangan nyebeli tau pokok Bapak Nisari. Mongko nyuwun sewu, iku tondo-tondo kiamat. Bapak kula niku paling nek ana santri kok nganggo kalung, nganggo gelang. Wah, paling sengit Bapak. Aben gondrong ora apa-apa. Karena Imam Ghazali ya gondrong. Imam Ghazali iki gondrong ceritane. Ning gondronge Imam Ghazali iku saking dene sibuke ngarang kitab nganti ora mati sempat. Jurane ya tetep rapi. Mula nek ana jamaah thariqah saking dini tak ulang ihya nang omah mutolaah terus ngantek gondrong. Gondronge ora sempat nyukur mergo ngotak-atik kitab ihya. Iki jenenge Imam Ghazali Junior Mas. Imam Ghazali Junior murid thariqah pra. Jadi niku ngeten Mbak, ya nggih. Nek persoalan yatim niku lak mung persoalan ora berkaitan hukum sing jelas. Sing jelas ana anak zina. Padahal ini ana si A zina karo si B. Metu A anak. Iku si A ku ora kena maleni. Senajan urip, tulung niki dipahami. Karena sing kena maleni iku anak sing nanggon akduni nikah. Iki nggih, nek persoalan masalah yatim nggih niku nek posisine nggih tetep wong bal yatim wong pancen ora duwe, Pak. Kan sing penting hukum. Yo piye saiki gek umpama bapakne wis ujeh urip bae, bapakne sing atas hasil anak wadon dina iki ora kena maleni. Mboten kena maleni apa meneh kok wis mati. Tulung niki dipahami nggih teng masyarakat nggih, kudah wali hakim niku. Karena intisab anane wali iki mergo intisab. Intisab iku mergo anane akad nikah. Dadi nek ana wong zina metu anak wadon, sing zina iki ora wajib maleh maleni. Ora kena bahkan ora wajib, mboten kena maleni. Paham nggih? Jadi nek masalah nggih yatim niku nggih teko, bocah niku nggih tetep yatim, bocah mesake ora ana dosa kok dosa keturunan. Sing mesake tetep bocahe. Yo malah kayak geger lagi biar tuh gitu. Itu ya hasil zina itu kayaknya dong itu menarik imami. Imami, yo asal dia ngalim apa yo rapopo. Karena nang Islam orang mengenal dosa warisan. Tulung, saya kita omongi. Mulo sampai mbiyen iku jadi masalah. Muawiyah bin Abu Sufyan iku diangkat jadi gubernur ning Yaman. Dimereke wong mergo bapakne mbiyen musuhe Kanjeng Nabi. Akhire malah Abu Sufyan dadi marotuane Kanjeng Nabi. Ora kena ngait-ngaitke marang dosane wong tua terhadap anake. Mula Gus Dur niku mbiyen kenceng, peraturan pelarangan terhadap anak PKI kudu dihapus. Karena Fathul Makkah. Fathul Makkah niku begitu Kanjeng Nabi mengislamkan Makkah, anak-anak wong kafir ora ono sanksi. Ora ono sanksi. Paham nggih? Dalam segala hal
dalam segala hal ora kena ngaitke dosa wong tua terhadap keturunan. Paham nggih? Karena anak wong niki kan saiki tak takon. Sampeyan iki kira-kira lak nek nang Jawa ki ben mbah-mbahne kaya wong buta Hindu to nek. Wong kene ki ben gembleng buta Hindu. Insyaallah lak ngoten to. Ayo sampeyan ora oleh dadi imam wong nek wong buta wong Hindu wong kafir iku. Wong kafir ki nek yo zina terus to mbiyen. Ora ono ikatan nikah. Jawa niku mbiyen Hindu bu. Kira-kira lah saiki dowis dadi Islam terbesar. Ku nek durut-durut tekak pira kono mbiyen jaman Majapahit nek ya. Paham nggih? Pun tak teruske malih. Tekan iki mau. Ning sing penting niku Pak Dawam, sing kadang sok kliru teng masyarakat, wong tuwa ora kena maleni anak sing atas hasil zina. Karena wali iku sebab intisab. Intisab iku sebab nikah. Dadi ora ana keturunan kuwi janjane. Wa tak dibilang mulang adab fin nususi ing dalem nalikane purik. Wong wadon ki sok purik barang-barang. Ngerti purik? Bali nggih. Ya wis pokoke ya kelayaban barang. Wal wiladati lan manak. Wal mufarraqati lan megat bitolaki kelawan talak. Niku ya aturane, carane nalak yo nganggo atu. Ora kok wong khet bareng cita, iku ana aturane pun. Al adabul awal iku al walimatu mayoran. Tolong dipahami. Walimah niku maknane napa mayo? Aja ngiru paham. Wahya utai walimah iku mustahab datun den sunataken. Kala dawu sapa Anas radhiyallahu anhu. Ro amir sani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala Abdurrahman ibni Auf radhiyallahu anhu asara sufrata ing labete kuning-kuning niku jajane minyak. Sufrah niku maknane kuning. Sing disebut asar sufrah niku labete kuning-kuning. Kanjeng Nabi pirsa Abdurrahman bin Auf iku ana ambune wangi nganggo minyak wangi iki ora tak terangke ya bingung to sampean. Ana labet kuning iki apa? Sing disebut sufrah niku maknane kuning iku artine minyak wangi. Faqala monggo kanggo Kanjeng Nabi, "Ma iku apa hadza utawi iki asar sufrah?" Ngeten tak kandhani niki cara Jawa, menen paling angel iku termasuk mempelajari hadis niku muhaddatsah sehingga kadang arek ngerti maksude sing tenan iki piye. Cara Jawa ngeten nek ana arek dadi nganteng nek wong Jawa piye? Mambu kembang, ngeten. Kanjeng Nabi niku wis pirsa. Abdurrahman Ibnu Auf niku suwan Kanjeng Nabi langsung, kok ana kuning-kuning wangi. Delok kene mambu ngan. Faqala mahada, apa iki Abdurrahman? Kowe kok wangi temen? Mambu nganten ya, ngono. Langsung. Faqala Abdurrahman tazawwajtu ngrabi kula. Imro'atan ing wadan ala wazni nuwatin ing atase mahar sak bobote klungsu sifate mindahabin kang saking mas. Nggih Kanjeng Nabi, kula nembe dadi nganten ning iki pun bayar tukon beto mas mboten kitang wazni nuwah niku sak bobote klungsu ngertos. Ya sakabane ya siji. Ya ora apa-apa wong sing jenenge ali-ali wae nek gawe mas kawin iku walau bi khatamin hadi
Adidin senajan nganggo ali-ali saka besi ya gampangane protolan pir iki kena. Paham yo? Iso nek anake sampean kok dilamar kok ali-aline protolan pir aja muring. Kuwi sing nglamar ki ya ngerti ngaji. Walau bi khatamin hadi adidin lan senajan nganggo ali-ali besi. Ane ali-ali kok besi berarti tugelan pir. Fakola mongko ngendika Kanjeng Nabi barakallahu laka. Tulung nek ana nganten iki ora ketung sithik le ndonga ngoten iki. Barokah muga-muga paring berkah sapa Allahu Gusti Allah laka maring sam maring si sira ora ketung pamit mbah badhe nganten iki. Subhanallahu laka. Wali ora layu kita santri wah meso ya. Ngaji ikhya paham. Nah, cowok lah paling ngomong mbah badhe pamit niku lek ajeng pamit lek jeneng ngantene muga-muga dadi kaken-kaken ninen-ninen ya apik wae ning kaya ngene kok kurang pas nek wis muni santri ikhya ki ya. Barakallahu laka. Muga-muga paringi berkah. Apa soale wong ngantenan iku paling apik kuwi nek berkah telu. Mula nek luwih komplit Allahumma barik lahuma fi umrihima. Ya Allah niki wong kali niki ditungake berkah umure. Barik lahuma fi rizqihima. Niki kalih-kalih niki dibarokai rejeki. Ini terakhir barik apa? Allahumma barik lahuma fi dzurriyyatihima. Mergo kula nanti matur seneng-senenge wong bebrayan iku berkah umure, berkah rezekine, berkah keturunane. Sampeyan sugih. Sugih anake akeh, ning kok ora barokah umure, wotak watuk, mlebu metu rumah. Mumet-mumet. Sehat, waras, panjang umure, anake akeh, ning kok sekeng, judeg meneh ora? Wis diwalik meneh sugih. Wah, sehat. Ning anake mbling mumet meneh ora. Mula nek ndonga nganten ki telu, barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi rizqihima wa barik lahuma fi dzurriyyatihima. Ngono aku nek ndongake nganten kuwi telu ora keri aku, ora keri aku. Malah aku ki nek ndongake nganten yo sak isane tak kumpliti. Allahumma alif bainahuma. Ulfatan wa qararan daiman. Ya Allah, dilulutake niki kekalih niki. Ulfatan wa qararan daiman. Lulut terus langgeng nanti tekak pejah. Ora penting to, men ora kakehan padu. Allahumma alif bainahuma. Ulfatan wa qararan da wala taj'al bainahuma furqatan wa firaran. Iso tak waca nek do ngaten. Ampun ngantos niki pegatan. Wala taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa khusuman. Ampun ngantos pegatan, ampun kerep padu. Khusumah ki manane napa, Pak? Firaran ki lumayu, pura, purik. Hitungane nalika dadi nganten, wong wedok kok angger-angger kok purik. Firar iku manane melayu, melayu ora pamit. Jenenge nusus. Mula hitungane wala taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa khusu. Tambahi meneh iki sing dok kiai-kiai kuwi lho ngoki Pak Dambarange nek ndongake waqfihima ya Allah muqnatat dunya wal akhirah. Jenengan cukupaken biayane donya akhirat. Oh. Waqfihima muqnatat dunya wal akhirah. Iso ta Pak Ghazali nek terus nilok kae ngene ndonga sesuk nang kono. Ning sing apik ya karo diangen-angen Mak. Waqfihi ma ya Allah muqnatat dunya wal akhirah. Jenengan cekapaken biayane donya, biaya akhir. Sampeyan ki nang ngene iki do golek biaya apa to? Akhirat. Ning nek ora duwe dhuwit lak ya ora mangkat. Muqnatat dunya wal akhirah. Cukup biayane donya, cukup biayane akhir. Ijazah kadang tak tambahi Allahumma inna nas'aluka ya Allah
antul qiya bainahuma al mahabbata wal widad, ya Allah tiba akan tenggen nganten nurun iki selalu al wadud dodemen terus ora ono ganggu diparingi ya Allah nganten nurun iki apa nas'aluka antul qiya jenengan tiba akan bainahuma al mahabbata wal widad selalu seneng lan kasih sa. Makasih banget tunggu nganten gini aku juga tidak. Jadi antul ya bainahuma al mahabbata wal widad wa antar zukohuma ini penting nih tengah nganten. Ya Allah jenengan rezeki ini kali ini anasla soliha keturunan sing solih soli antar zukohuma ya Allah kali-kali ini jenengan kei rezeki anasla solihah keturunan sing hatta turiyahumal asbat wal ahfad ngantek do menangi teka anak putu nih niku ono do ngantek ngantek niku ngantek niki menangi anak pu jan kok bisa aku jan kadung ketemu mbah kiai kok rambiannya nih jan tak kon rawuh tak kon dongani ono sing batin ngono kuwi. Wah, wis kadung ya iki. Mulane kok purak-purik. Kok purak-purik wae ya. Aku kowe dungani Mbah Urip kok lak yo tentrem tetep. Ayo tenan kok. Ayo. Dungani Mursyide kok. Dungani Mas Urip berarti yo dungani Mursyide to. Jadi ngono kuwi antar zukohuma annas la soliha minal banati wa hadat dia malasbat balah. Iki kudu ana meneh. Nek ndongake nganten. Ki maswat bareng iki basa kiai iki. Wa antahfaduhuma min makayidil khalqi ajma'i. Ya Allah, niki dijogo saka riko dayani wong-wong sing arek dos rai. Ana apa ora omah-omah sing dos rai? Makayidil khalqi sandupayane makhluk wong-wong sing wong kadang nyon sewu jenenge urip iku lak werna-werna setiap duwe nikmat kanjeng Nabi dawuh likuli dinikmah hasud anggere ana wong dinikmat kok ana sing hasud percaya apa lak wis ngono sampean ujug-ujuge engko bar selasan ki teko nang Magelang tuku mobil telu ana sing hasud ora amin sing ngono sing ngunekke ngutu yo sing ngene oleh nomor ana sing muni kreditan kok kemlinci wah werna-werna. Iki Mas Hanto guyu wae. Sopo? Ayo iki wong ya lek karo tak singgung iki wong ya nek bangsa kiai iki lak ya sondungani men. Bon wasiasa wal ghira. Al adabul awal al walimah. Nah iki mau tajawat su awanwati mindhabin faqala barqallahu laka. Lah niki kan jenabi terus pripun? Terusane ta. Aulim mayorano sira Abdurrahman walau bi syattin lan senajan kelawan nyembelih wedhus siji. Iki dasar niki Sahih Bukhari lho Pak. Sampeyan delok teng ngisor niku. Hadafi Sahih ini hadis Sahih Bukhari. Jadi mayoran aliko ngantenan kuwi dianjurke ora kitung nyembelih wedhus siji walau bisatin iku sebab ukurane wong Mekah. Mekah niku negara sugih. Wedhus siji wis paling kere cara kene iki. Paham? Anek gandeng kene kuwi kan ora ngerti wong wedhus kuwi kadang nek wong kene lak wis porem to. Ayo njuk nek ra iso wedhus kacang ya kacang itu lah ngono jalan rapopo watut laku ala kulli ta'am sing penting rakitung apa wae atur-atur dah iki tak tacake wa ulama lan gawe mayuran sapa Rasulullah salam ala Sofia ing atase garwa Siti Sofia bitamrin wasawi kin lan sagon nganggu kurma kalau nganggu sagon. Ini tak ceritanya sidik dalam kondisi perang Pak,
kan Kanjeng Nabi oleh garwa Dewi Sofia itu dalam keadaan perang. Jadi ceritanya ini disebut perang Khaibar. Perang Khaibar niku perang melawan Yahudi. Kanjeng Nabi menang, melohoni mah Khaibar niku kata. Begitu perang, rampung perang tasih ting daerah Khaibar. Sahabat niku lak terus do bagi-bagi disebut Sabyun. Jadi nek perang kuwi loro, siji ana ghanimah. Ghanimah ki jarahan, bondone musuh dipek. Ning ana Sabyun, Sabyun ki cara saiki boyongan nek cara mbiyen. Sing kudu diboyong dopeni loro. Bocah cilik-cilik karo rondo, rondo. Iku kudu dibagi dopeni mesake. Lho lak Islam kuwi lak sae to. Perang ya perang. Lah dilalah. Ana rondo kempling. Janji kempling. Burung kesenggol bebasan. Iku jenenge Dikhyah niku garwane. Jenenge Dewi Sofia. Jadi Dewi Sofia iki rondo Sabyun boyongan perang napa khoi. Akhire sahabat do rebutan. Kabeh rek ngopeni wong pancen kinyis. Iki ceritane ngono iki lho tak critake sik. Akhire terus erek do bengkenengan. Pak Ghazali, pas iki terus sahabat-sahabat iki, Pak RW, Pak Fat, pamit wis kowe kuwi nggon aku aja kowe bagiane aku. Lah akhire, akhire terus basa wis do rebutan yuk matur Kanjeng Nabi, pripun Kanjeng Nabi? Niko kok malah ajeng do gelut dhewe. Dewi koro-koro ono rondo kinyis kinyis. Iki ceritane ngono kuwi Pak. Jadi men ngerti kahanan. Akhirnya juk do usul. Anjuk piye ki apike. Wong Kanjeng Nabi lak senengi musyawarah. Ngeten mawon. Niki men do tentrem digarwa jenengan mawon. Ora do wani nek kalih jenengan niku. Anak panjenengan ngono ya piye meneh lak ngono Kanjeng Nabi. Pokoknya tentrem, pokoknya ora do rebu. Ah, nek Ming Mas Fat karo RW lak wani rebutan. Ya ora? Lah. Ning nek kira-kira tak bojo aku rondo mau wani ora do ngrebut karo aku. Mula nek sesuk kok ana rondo gawe rebutan, ora sa kesuwen datur ki murse. Wis sing bener. Untuk mengamankan situ. Iki ngono kuwi jaman kuwi mbiyen ngono kuwi. Aning tak enten-enteni kok ora ana sing gawe rebutan. Bon akhire kan karena dalam perang dalam kondisi napa per ceritane kundur perang iku Dewi Sofia wis digarwa yo diboncengi nang untane Kanjeng Nabi. Iku nang Bukhari diceritake. Tekak pertah perjalanan, perjalanan kundur Kanjeng Nabi pas gitu istirahat ngelumpuk-ngelumpuk ke ana kurma turahan-turahan kuwi sawek sakon diwadahke nanggon wadah nampan cara saiki yuk do kebungan nyoh iki minangka walimahane aku mayorane aku li aku entes garwa Dewi Sofia wa aulama Rasulullah ala Sofia bitamrin wasawikin ning manggo kurma karo apa sagon wis dalam keadaan gek perang bae tetep mayo mulo josok nyepeleke karo slametan wali nah ning kan nek dhewe iki nek khatam ngaji beda jenenge wali matut tasyakur lil khitam nek supit wali matul khitan nek nganten wali matul aurus memang beda-beda kuwi tok ning kabeh iku wali mah nek wetengan bitung mitoni wali matul hamli jadi kabeh iku jenenge wali mah wali matu tasmiyah mayoran jenengi anak duwe anak dijenengi jenenge apa wali matu tasmiyah waqala Kanjeng Nabi ta'amu awwali yaumin utawi panganane kawitane dina iku hakun wa ta'amu sani
utawi panganan dino kang kaping 7 iku sunatun wa ta'amu salis wa ta'amu salis utawi panganan dino kaping 3 ngono iku sumatun iki malah tak terangke wa man sama'a sapa man sama'a mongko ngrungokaken sapa Allah bi kelawan ma dadi wong kuwi jane nek iso walimahan iku yo aja kesuwen itu termasuk israf. Iki jono kaitane kalih walimah lho Pak nggih. Mayorke tangga nanggon ngantenan dina pertama kuwi hak. Aja ngantek dina pertama kok ora kesuguh. Nek sing ping pindho kuwi sunat, semanggawi rong dina kuwi sunat. Nek sing telung dina kuwi malah kemlin sum'ah. Men dikabar-kabar ke nek wong sugih. Wah, meso ya. Lindi gawe wae ngantek wolung kecuali ana tafsil kecuali banyak saking akeh tamu mulo jodong glendengi aku gak mantu wingi patang dino anak kabeh kok tak suntak rong dino sedino tamune semono ewan nak yo mbobrok ya awak to kecuali ora kamot ngono ya iki ditafsil dhewe diperinci dhewe mula walimah niku dingendikake watut laku ala kulli to'am iku maksude sak mampune aja nganti kok lubar rampungan malah netel tegal ana apa ora gengsi rikuh basa rampung malah belanjaan pasar ting jredul urung kebayar mboten usah riku-rikuan mutlak sak mampune barang ini aku ya kayak bingit itu mantu pertama nih musyawarah ya ono sing brongot lah ya ono toh oh mbah mursyid ngubalek setengah kondang soibul mahat pamune gubernur bupati sing mejono tapi caranya ditoto lah yang lu tenang keluarga aku ini ya ono sing alah ya ora apa-apa nek Mbah Numan wong ibarate iki mbok arek bupati arek DPR gak kono kasarane disugo-sugo kuban mantuk ya ana lek ban dapat ono kono to kuwi ya wis rasah gebrongot ana sing wah limbrongot lho tetenanan wah sing penting ampun lihor Mbah Kiai ngono ya ana ora aku gak tak pangan dhewe megah nek iwak lihor wong tak wehke wong aku ke liwak lihor ki tak pangan dhewe wae wegah. Nek kira-kira pangan dhewe wegah ki ya aja diwehke kan jane muga kok lihor. Ya ora we. Lah ora ana lihore to wingi. Tetep. Pokoke iwak sapi irisane sing sedengan wong ngurusi ilate wong wadon ki ya werna-werna, engko ketipisen ya lemuni sak silet-silet. Kerja nyelam gunung bagi ayah kok kaya wong gunung, hanya nangel tak. Ben, walam yarfa'lan orang marfu akan wengi hadis sopo ila Ziyad bin Abdillah bahwa di hadis itu ghoribun tak bantar yang mana tustabu lantin nangapa tahniah tahniah itu ngerengkong lanang fayakulu sopo man wong sifati dakholakang lebu sopo man ala zauji barokallahu laka wa baroka alaika wa jama'a benakuma fi khair ini termasuk nak ndongake wong ketingan dan iku lebih komplit nek karo sing mau barakallahu muga-muga paring berkah sapa Allahu laka maring panjenengan wa barakalan muga-muga paring berkah sapa Allah alaika ing atase sampean wa jama'alan muga ngumpulaken Allah bainakuma ing dalem antaraning sampean loro fi khairin ing dalem kebagusan seneng-senenge wong dadi nganten anggar kumpul lah anggon kebagusan tak tambah malih. Rubia warawa sopo buror anhu amaro perintah sopo Gusti Rasul bidalika kelawan mengku mengkono ngucap mau ngucap barokah. Wa yustahabu lanten sunatakan lopo idharun nikah. Tolong ini dipahami. Wala kanjeng Nabi
fasluma utawi kang misahkan perkara bainal halali kang dalam antarane perkara halal wa haram iku adufu terbang wasautu lan siir-siiran lah apa-apa suara saut niku sing dimaksud niki suara nyuwun sewu kenang apa nek ana nganten kok ora oleh sidem-sideman nekake fitnah. Tak terus kisi waqala Rasulullah salam nanti kanjeng Nabi dawuh aklinu padha nglahiraken sira kabeh ngumumno sira kabeh hal dan nikah ing iki nikah waja'aluhu fil masajidi waja'alulan padha ndadekake sira kabeh an nikah nikah fil masajid nek iso nikahin niku teng mes awas ripulan padha mukula sira alihi ngatas nikah bidufufi kelawan pira-pira terbang nek iso ku ya ana selawatane ya ana rame rame niku malah sing dawuh kanjeng napa soale kanjeng Nabi ngantek ngendika sing misahke halal karo haram ku nek iso ana terbang umpama nang desa sampeyan ana wong wis dadi nganten ning tanggane ra ngerti kok runtang-runtung wong loro glendengi wong perang. Jadi ahli nuhal dan nikah kuwi gawe nolak fitnah. Mula kula niki mboten nate purun nek ken nikahke siri. Sakniki kula mboten purun. Gek santri wae tak kon langsung ngundang KUA. Napa dadi fitnah? Iya wis halal wong wis dinikahke senajan cara siri. Nek runtang-runtung ora iso misahke antarane halal lan haram munggo pandangane masa. Nah, kanjeng Nabi dawuh wa faslu ma bainal halali wal haram ad-dufu niku faedhi tasjid. Sing dimaksud terbang ora rame-rame, dumumke lah. Bon, dadi dikon ngumumke niku supaya ora dadi napa fit. Tak tambahi nek mencolot mawon mah ndak kok wis dadi oleh sithik. Ada busani enten ning pundi niku. Nabi bagi al adab usani wis sing nomor loro sing pertama walimah nggih aja ninggalke mayoran ora ketung nyembleh wedhus kacang nek ora iso wedhus kacang ya nyembleh kacang. Al adab usani iku husnul khuluqi dadi khuluq iku pakerti bagusi pakerti ma'ahuna sertane nisa wahtimalul adza lan betahaken piloro. Wong lanang kudu betah karo cerewete wong wadon. Iku disebut napa? Ihtimalul a. Min hunna saking nisa. Taruhuman krana welas alihi ina ing atase nisa likusuhna lina krana cupete akali wadon. Nyuwun sewu, Pak. Sampeyan dadi wong lanang nek ana wong wadon cerewet wong wadon angel diwelasi iki pancen akale iki menang sampeyan cupet akale wong wadon kuwi mulo sithik-sithik nes sithik-sithik mu purik iki sing dawuh sapa imam kok jadi wa ihtimalul adza min hunna tarhuman alaihina likusyalina. Mula Allah ngantek dawu wa asiruhunna bil ma'ruf. Padha nyerah ngono sira kabeh hunna ing pira-pira nisa bil ma'rufi kelawan bagus diwelasi. Mula nek min dipadoni barang wis teko sama rasa serik wong panjen kae iki rada kurang akal. Ayo iki kita lho sing tak waca lho. Arek dosri ya jidar wayang ngene iki kok ya ora. Benten, kalah kali bojo niku benten malih mangke nggih. Artine piambak niki nek sing kira-kira nang kono kuwi kok cerewete wong wadon niku nek dipadoni engko malah ndadekake dhewe melu padha kentire ngono maksude. Anguk sing waras ngalah. Iku sing disebut ihtimalul adza, betahaken pilorone wong wadon. Nah, sing waras ngalah. Jusane sing ora waras iki lak sing ribut terus kuwi to.
Wa qala lan dawu sapa Allah fi ta'dhimi haqqihina ing dalem ngegungaken hak nisa wa akhadna lan ngalap sapa nisa mingkum saking sira kabeh misakon ing janji ghalidun kang abot. Quran lho niki Pak. Begitu sampean kok wis sanggup rapi ngopeni wong wadon sampean masuk pada perjanjian yang berat. Berat. Kudu sabar nek dunek unek. Wa qala dawu sapa Allah wa sahibi bil jambi lan kanca bil jambi ana lambung. Menenyo kanca lambung iki sapa? Ilah ya almaratu wa akhiru ma utawi akhiri perkara waso kang masiat bi kelawan maso poso salam iku salasun. Kanjeng Nabi niku terakhir lek sedo kuwi wasiate sing penting telu Pak. Sifate kana kang ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yata kalamu ngendikani Kanjeng Nabi bi kelam salasun hatta talajlaja sehingga apa ya gampangane ya sehingga miter-miter apa lisan tulisan Kanjeng Nabi ngantek koyo dredeg-dredeg tenanan ngono Kanjeng Nabi. Jadi disebut talajlajayu. Wa khofiya apa kalamuhu lan lirih apa kalamu ngendikani Kanjeng Nabi. Jala ndadake Kanjeng Nabi ku yaqulu as-salata as-salata. Niki tok wasiat Kanjeng Nabi. Ai ilzam as-salata ngoten takdiri cara santri. Kanjeng Nabi lek sedon ku mung siji, telung tok, telung perkara tok. Cekli salate. Niku wasiat terakhir Kanjeng as-salata as-salata takdiri ilzam as-salata. Kowe kudu netepono salat. Karena niku imaduddin, karena niku asroful ibadah. Krana niku afdalul kurubat. Krana niku afdalul maudi'. Ngulo lak bola-bali jane tak ucek-ucek. Aja dumaknen wis muraka bae bola-bali tekak 20 baleni meneh. Wah. Nek zikir nganti mrotol niku karo jamaah kok ra doyan. Jan nyekel uceng kelangan gerah. Sampeyan do pingat torikoh niki yo golek dalan. Ning aja njuk ninggal sing utama. Utamane kuwi salat jamaah. Wa ma malaikat aymanukum ikula tukallifuhum. Wa ma utai perkara malaikat kang ben apa aymanukum. Piro-piro ya jani makna wewengkon sira kabeh kula kalifu aja padha merdi-merdi sira kabeh hum ing ma ing perkara layuti kuna kang ora kuat ya aima malakat Allaha Allaha wetya sering Allah fin nisa'i fa innahuna iku awanun boyongan fi aidikum yakni usarok maknane boyongan. Akhoz tumu podo natra pemen sira kabeh unen isa bi amanatillah wastahlaltum lan podo nyupri halal sira kabeh furu jahuna ing bleu provertine isa bi kalimatillah. Dadi Kanjeng Nabi niku salah satu sing diwasiatake niku lak ternyata salat niku podo karo wasiate Kanjeng Nabi dipadake kon sing jaga bojo wae. Iku wasiat terakhir lho Pak. Berarti kan ternyata ya mbak niki dipasrai karo Kanjeng Nabi pon ngrekso bojo wadon niku padha karo ngrekso sapa salat. Wis tak singkat-singkat tak payo piye. Wa qala Kanjeng Nabi man laisa paling wong iku sabar lamun sabar. Sapa man ala sulu ikhulu kimraatihi ngantasi alane pakertine bojo wadon iman. Ilmuke mirengke ora kok njumo ono sing usul lha niku mongke ndarani kalah. Iki ora menang-menangan kok. Atau mongko paring hu ing man sapa Allah sallallahu minal adri sangking ganjaran mislama ing sepadane perkara sifate atau kang paring sapa Allah ing ma ayuba ing Nabi Ayub ala balaihi ing atase bilahine utawa cobane Nabi Ayub alaihis
Waman taisa paling wong iku wong wadon sing nomor loro iku sabarot lamun sabar sapa man to wadon ala su ikhluqi zaujiha ing atase alani bojo lanange wadon apa mongko paring hak ing wadon sapa Allah sallah misla sawabi asiyata ing sepadane ganjarane Dewi Asiyah sinten to Dewi Asiyah niku imra'ah Fir'aun garwane raja nek ana wong lanang sabar dicoba bojone galak engko oleh ganjarane Nabi Ayub alaihis tak kandhani Pak Nabi Ayub niku garwane 99 pinten gudigen lunga kabeh narik turasi ngono ku yo sabar wis luwe malah do minggat wis jidor kono menyang aku gek gudi ayo wong 99 kok lunga 98 ngarep turasi berarti goleki wong wedok apik kuwi 99 banding 1. Nek ana wong wadon 99 sing 98 kuwi wis aku ora teruske lho. Sing apik ming si garwane Nabi Ayub 99 dicoba gudiken turasi. Imam Ghazali dawuh zaman-zaman wong lubar iki niku padahal 1000 tahun yang lalu Pak. Kan kita mikir pun 1000 tahun. Niku Imam Ghazali al-an wektu iki golek wong wadon sing apik tenan iku kaya goleki gagak plongko. Gagak plongko iki gagak ning rupane putih. Ana apa ora gagak kok rupane putih? Jan angel kon golek wong wadon kok sing gayeng tenan. Oh, ning yo ngono wong wadon kok dicoba bojo elek kok gelem sabar yo diparingi ganjarane Dewi Asia. Galwani raja Fir. Walam annahu laisa iku husnul apa husnul khuluqi maha. Iku kaful adza anha bal ihtimalul adza minha. Lah niki sing dimaksud ngeten Pak. Wa'lam lan ngora sira ana husnul kelakuan iku lais ora ana apa husnul khuluqi bagusi pakerti ma'aha sertane wong wadon iku kaful adza nyegah pilarani ana saka wadon bal ihtimalul adzab balik nanggung piloro minha saking wadon sing disebut wong lanang apik iku ora kok naboki sing wadon kon aja crigis ndak malah loro. Ora kok husnul khuluq iku kaful adza. Ora kok dianggep wong lanang apik iku sing nyegah supaya ora dilarani. Angger-angger pabuk yang ketemu mboten. Tapi bal ihtimalul adza balik nanggung nek dilarak. Oke, ngono. Ana bojone ketok nyuwara elek sithik pabuki. Eh dudu kuwi sing dimaksud. Sing dimaksud ya kuwi ora kaful adza, ora nyegah pilarane ning ihtimalul adza. Nek ihtimal ki maknane gelem nanggung, gelem dibebani karo cerewete wong. Jan iki pitu tak delok kok kaya drama to matu to lanang iki anane merek menang-menangan wae pancen. Oke, Pak Sobar iki jenengane sabar iki mesti sabar nek gak umat. Tenan gawe jeneng. Wal khilmu lan aris indah dengan nalikane kerase wong wadon wa ghadabi halan muringe wong wadon iktidaan nggih tak aturi lho alasane. Iktidaan krana manut Rasulullah ing sallallahu. Ojo sampean anggap Kanjeng Nabi bojone ora ana sing nyoba. Tak teruske kitabe. Fakot kanat mongo teman-teman ono sopo azwaju piro-piro garwani Kanjeng Nabi ono iku tamajakna maduni sopo azwaju ing Kanjeng Nabi al kalama ing omongan kejal Kanjeng Nabi wis top-topi wong garwani ije ono sing mado wajru mongko ninggal lungo Kanjeng Nabi lan lungo huing ninggal ya ninggal huing Kanjeng Nabi tahjuruh niku sopo al-wahidatu garwa siji minhuma saking azwajah ngantek pernah diantara songo garwani Kanjeng Nabi ono sing purik ninggal lungo Kanjeng yauman ilal laili ngantek teka wengi ora bali oh
pemenang kok mingsak mursid, pemenang kok sak badal, oh pemenang kok anggota biasa. Kita terus ke jambi ke. Warojat lan madoni sopo imro'atu Umar radhiyallahu anhu. Umar ing Umar fil kalami. Siji wektu garwane Sayyidina Umar, sing namelak wong galak to nggih. Dipadoni karo garwane. Faqala sopo Umar. Sini. Hal iku janjane makna istifham niku. Ana to madoni sirani ingsun. Ya luka'a he wadon kang ala. Seneni garwane. Kowe kok wani madoni karo aku? Luka aku itu jadi maknanya luka aku itu wadon sundel ngejelas kemudian. Wah ini gue karbang lana. Fakolat mongkon jawab karwani. Wih karwani ini jawab. Inna azwaja Rasulillah iku madoni apa ingin kanjeng Nabi. Bahwa kanjeng Nabi iku khairun mingka lah jalan jagel kita sih tahu gue. Sayyidina Umar kondong itu dijawab wong kek kanjeng Nabi wae yo dibantah dipadoni karo garwane kanjeng Nabi iki luwih apik tinimbang sampean jajal peran jengelke sing wis nunggu wa huwa khairun minka paham yu mula sesuk nek sampean badale sing bojo badalke kok do ribut ngomong Mbah Mursyid wae yo sok kadang-kadang diprenguti kok. Apa to pangkatmu ning badal kowe kok gaya. Sing badal ya ngono. Anggota biasa, oh piye to karo wong lanang kok kemlinti oh wong RW sing badal kok ngono kaya sentak mbak. Aisyah ya mblereg apa meneh. Sampeyan anggota biasa. Ya para. Garwane Sidina Umar ning ngendika ngono kuwi. Inna azwaja Rasulillah apa si Allah jadi garwane kanjeng Nabi baik ono sing madoni ini maksud yurojikna ini kalau nun jamak nisbah niku iku yurojikna madoni sopo azwatu ing kanjeng Nabi wahuwa khalil dari kanjeng Nabi karena iku mengku sifat iku khairun luwih akeh mingkat dibanding saking sampai ajal mau galak kaya ngopo Sayyidina Umar ya tetep ndingkluk nek karo wong wadon Raja Firngon niku lak top-topi raja to galake ora karuan heh dirembuk karo Dewi Aisyah Dewi Aisyah ki rembukan Mas Firngon tulung liyane ajeng pateni luweh bayi-bayi siji ni ampun siji ni ampun padahal wis keputusan rapat kepresidenan jajal revisi kalau Firngon karena permintaan istri tersayang satu bayi ini saya loloskan mula semenjak kuwi wong lanang kuwi do kalah karo wingi do awit Firngon kalah karo Dewi Aisyah Firngon wae kalah iso dirembuk karo Dewi Aisyah lu sing balai kaya ngono keputusan negara wae bisa dirubah lembut wong wedok bener tip ngomaten nek gelem duwe kekarepan lembut kaya to ning ngrayu ki ngusel wae. Nang di jejaluan mung wiridan wae. Apa ya kok nek bojomu lah ya sok wiridan jejaluk wae. Apa padane njaluk Honda? Apa nek njaluk kalung ya wiridan kalung terus. Ya ya. Aku nginan iki ana kok wong lanang sing sambat karo aku Pak Kyai. Wah, yang setri niku nek jajal niku wiridan ngono. Istilah kok wiridan. Mudawa matur. Zikri kelingan mawon tapi to awong nggih ajeng nyuwun gelang niku lak dering saged. Angger esuk wiridan nggih pun gelang, gelang, gelang. Mbalu ngene niku. Angger petuk lanane gelang, gelang, gelang aja. Ajeng kula saplak niku piye. Ana wong wedok sing sok wiridan ngono kuwi. Mboten.
Pun tak tambah langsung mencolot nggih. Asal isu 45. 45 larian biro ciro lupat monem. Asal isu ketemu. Niku wak loro nggih. Asal isu dak kangen telune iku ayazida yen to nambah sapa lanang ala ihtimalil adai ngatasi nyangga piloro bil muda abadi kelawan nganggo guyonan wal masjilan tegese guyonan wal mula abadi lan dolanan faya mongko utawi muda abah alati kang tatoya bagusaken apa muda abah kuluban nisa'i ing pira-pira antine wong wadon. Nyuwun sewu pak, dadi wong lanang aja sepaneng, wong wadon iki jek guyon nek perlu makan keluar bersama. Ngono kuwi men lendur atine kuwi. Ana apa ora wong lanang sing ndidik jajan dhewe? Jengkel aki kok. Mula abah ki dolanan. Ki tak teruske anu wakot kana lan teman-teman ana sapa Rasulullah iku yamzahu geguyonan Kanjeng Nabi ma'ahuna sertane pira-pira garwa. Wayang jilulan temurun Kanjeng Nabi ila darajati ukulihina maring pira-pira derajati akalini sak fil a'mali wal akhlaqi. Khataruya singgol den critakaken apa anahu sunni Kanjeng Salam iku yusabiku balapan. Kanjeng Nabi sok balapan melayu. Kanjeng Nabi Aisyah ta ing Sayyidah Aisyah bila duwi ing dalem playon. Fasa bakot mongko ndisi dalam arti menang sapa Aisyah ing Kanjeng Nabi yauman ing dalam siji dina wasabako lan menang sapa Kanjeng Nabi ha ing siti Aisyah fi ba'dil ayami. Faqala Kanjeng Nabi alaihi salam hadihi iku bidilka. Dados ngeten Pak. Kanjeng Nabi niku kadang nggih sok dolanan playon bareng karo siti Aisyah. Siti Aisyah balapan melayu, kadang-kadang sing menang siti Aisyah, kadang-kadang sing menang Kanjeng Nabi. Sampai ndak yo tahu aja balapan melayu bareng iki. Yo ora kito ngejai balapan ngarit barang iki lho. Yo maning kene aku karo kowe oleh akeh spiro. Sing santai lho karo wong wadon kuwi. Paham mboten? Niki kula tak bahas kula kelingan teng jus pinten nggih jus 3 namung sekawan. Teng niki Imam Ghazali dawuh wayang zilu ila darajati ukulina fil amali wal akhlaqi. Kanjeng Nabi ki ngantek derajate medun nanggon standar wong wadon. Pancen wong lanang lo kemutan pesen Imam Ghazali. Wong lanang sebagai rumah tangga kadang-kadang kudu bisa mapake kaya cah cilik. Nek dolanan karo anake. Kadang-kadang menjadi perayu ulung nek dong karo bojo, bojone. Bojone men seneng di olam alam, jek dolanan. Kula niki tak gunakake tenan niki, Pak. Kula wau dalu niki kala-kala makan keluar satu keluarga kula wau dalu. Estu. Bilalah anak kula niku nembe sakit, niku lak ora oleh bali yo dengan Pak Imun sing namine Jabah. Nelan niku usul, Pak. Mumpung Jabah pun sehat lak mangkati lak selasa sore. Bapak selo. Pripun acarane? Kula sering lak ora tau takon anak bojo. Kula sering kok awan niku kadang kondo kali anak ya bojone. Punya ide ndak ini? Aku lho ngono kadang bahasa Indonesia. Idene apa? Ya apa arek nggo tuku soto, apa arek tahu susur. Terus kadang aku dhewe sing aku ndek ide ngono. Dadi tak gawe ngono. Tapi anakku karo aku tetep wedi. Ning aku nek dong dadi siji karo anake kadang kaya cah cilik. Kanjeng Nabi kadang ngedunke derajat angkali nangkon derajate wong wadon. Aja yo dumaknen pemimpin, dumaknen mursyid kaya ya. Pencitraan terus karo bojone. Pencitraan terus karo anake men serem men sangar. Niku mboten Kanjeng. Kanjeng Nabi kadang ngono. Mambungi tak jek metu tip, tak jek jajan ning Penyetan Surabaya. Wah, aku yo nggo jas terus tekak kono tak copot kupluke. Copot kupluke nang mobil, nggawa mobil CRV sing terus aku tuku ke. Terus aku nyetel tip. Wah. Lagu-lagu kuno. Anakku ya tuh, wah bapak ini lagu nih bapak ini zaman nom, oh iya ini zaman nom bapak lagu ini. Ibu ini sing
lagu kunonge anane ming cengeng ngono ta bapak-bapak. Tak setel ki lagu Bruri. Oh, Bruri ki mbiyen karmane aku karo karmane Gusmo. Lali suarane bapak kuwi rada landung kaya Bruri. Ayo angin malam ini. Aku yo mambengi ki nyanyi-nyanyi sedikit aku nang mobil. Widuri wong lebar. Elo bage rembulan. Aku yo melu nyanyi mambengi. Anakku yo deguyon kae. Nek nyanyine aku malah nyindir. Aku ki mbiyen nek ketemu bapak angger nyanyi rek disuwek cangkeme ngono. Lah dalem iki kanca setri kula usul ngoten. Mergo anake do nyanyi kalih kula. Aku kok mbiyen nek nyanyi kok rek disuwek cangkem karo bapak. Aku le jawab ayo kowe iki ndak dadi mubalighah. Lah kula niki peraturan, kula peraturan anak wadon iku tak haram kene ana sing dadi mubalighah. Panjen kula suwe arek dune iki saklek nang niku. Mula anak kula mboten nate sing wani duwe cita-cita dadi mubalighah. Apa mubalighah nyucuni aja metu lho iki. Rata-rata beda tipis kali penyanyi. Jaman nek ngrokke mubalighah-mubalighah niku lan arep ming luka lagu itu malah tur rata-rata mubalighah kuwi sing lanang kalah. Titeni nek ora percaya. Wis kuwi ilmu tak atik ora ana kitabe. Paham Mas Wat? Ora usah perlu anake dhewe wedok kon dadi mubalighah. Beda tipis karo penyanyi. Beda tipis. Nomor loro rata-rata mubalighah sing lanang kalah. Antek yo apa meneh kok njuk sing lanang nyupiri. Njuk melu ngitungi amplope. Wong lanang kok ingah. Ya kok aja teka ngene lah umbah-umbah barang kuwi sing lanang. Fakta. Wis tak tambah sithik. Wah, kok ngantek setengah 11 iki sapa? Wa fil khabri annahu kana sallallahu alaihi min afkahin nas ma'ani saihi. Dadi Kanjeng Nabi ki luwih enak-enake wong nek karo garwane. Afkah iki maknane enak. Luwih enak-enake nek dirasakno wong wadon yaiku Kanjeng wong wadon ki nek ngrasake enak sebab apa? Bukan karena diglontor duit, tapi rata-rata wong wadon merasa nyaman nek sing lanang pengertian melindu ni ora sithik-sithikmu muleh. Ora perlu pendak dina tukoke sate. Domo ngono sing apik sing alus dibombong nek perlu. Senajan mangan sego kluban ngungkuli iwak rasane. Iya apa ra yu? Dibelani kok do ingah-ingih sampean iki. Saya ora. Kanjeng Nabi ki enak-enake wong nek rasake wong wadon ing dalam segala hal. Jenenge pamrene. Iki ya jek mesra ta mut nek nang omah. Heh? Sing mesra ngono gak aku mesra kok. Aku sing mursid wae mesra kok. Sambil ngene kok ora ta. Ini tak tambah hiji wakola tak isah sami itu aswata unasin sami itu midat ingsun aswata unasin ing suarane wong-wong minal khabasah sangking bong-bong khabsi khabsi ngetas gini bong-bong ireng wawarihim lan liyane khabsah wahum kali utawi wong-wong wawu iku yal abuna lagi podo dolanan fiyaumi asuro aing dalam dino suro wakola mongko ngendiko limari ingsun sopo rusulo atuhibina langsung ditawani Aisyah terus saiki krungu kubro siswa glung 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 njuk aku ki nawani bojone terus saiki ngono kuwi Bu kok kaya nikmat to krungu kubro arek nonton po ngono kuwi Kanjeng Nabi atukhibina antara labahum opo kowe seneng nek ndelok karo kae kubro siswa terus saiki ne qolat qultu na'am nggih Kanjeng Nabi farsala ilaihim Kanjeng Nabi terus utusan kon rene kae kubro siswa tak undang cara aku khataman lak ngundang kowe aku ki nganggo dasar iki aja ngarep-arepmu tak undang undang kon rene kae sing gek dodolanan kae waqoma lan jumeneng Rasulullah benal babe ning dalam antrane lawang loro
Fawad doa mau nyelahkan Kanjeng Nabi, kafawud ngepepe Kanjeng Nabi, alal babi ngatasi lawang kangune. Wah mantelan dawa Kanjeng Nabi, ya dawi ing astani Kanjeng Nabi, wawad doa tulang nyelahkan sope ingsun, takoni ing janggut ingsun, ala yadi ing atasi astani Kanjeng Pramesra. Nonton kubro utawa jatilan karo jinggote Siti Aisyah nanggon astane Kanjeng Nabi. Iki jane coba hambora to. Ngono Kanjeng Nabi ki mesra. Wa wadok tu dakoni ala yadihi. Aku terus ngletakke janggutku nanggon astane Kanjeng Nabi. Ngerti wong wedok ngletakke janggut nanggon tangan kuwi. Kacana ya, ya bener men kering ngono lho. Kita mes. Wa ja'alulan bodho ndadekake sapa Habsah iku ya abuna bodho dolanan wa angdrulan ningali ingsun. Wa ja'ala Rasul sallam yaqulu hasbuki wa aqulu skut marodani au salasan. Nanti basa wis bar nonton, dicekin nonton Kanjeng Nabi. Cukup Aisyah, cukup. Kirien salasan marotan. Ngantek ping pindule nawani, ngantek ping telu. Wis urung sak isa golek mlebu kono. Kerihin Kanjeng Nabi. Lah jan saking diri gedugane to. Mula aku nek dong khataman ana arak-arak, kuwi nang kono ana panggung gembira. Oh nyai ini tak jeki, Pak. Tak jeki munggah sak keluarga yo ora we. Kanjeng Nabi yo sekali-kali, ini yo sekali-kali wae ngopo. Mula ana sing kandha Pak Kiai pondok kok padang undang kesenian, ora apa-apa. Aku kelingan Mbah Maimun dikon ngaji neng lungi. Mbah Maimun iku gek wae kundur urung mlebu mobil dangdute wis lekasi karo cah-cah santri moko panggungin dangdut neng ngarep pondok. Mbah Kiai Nawawi arek duka wong Mbah Mun jeneng ngono kok dangdute wis lekasi moko wis dipeseni aja lekas nek Mbah Maimun durung kundur mesti lak yo rikuh to. Mungkin selak kesusu bocah-bocah selak gregeten to nek. Warang ya pancen bodone santri lak nang kono kuwi. Toko lokasi glung-glung-glung. Mbah Maimun wong wali, pirsa nek Mbah Nawawi riko karo Mbah Maimun. Langsung Mbah Maimun ngendika piye? Hadza yaumul id, hadza yaumul id Kiai, niki dinane gek do seneng, seneng. Napa-apa riyoyone santri ya ruwah kuwi. Mula zaman bapak arak-arak barang lak oleh to, Mam? Oleh. Iku nek cara istilahnya andeng-andeng. Luwih ana jadilan barang andeng-andeng. Andeng-andeng nek mung siji manis. Nek kakean ngerusak. Pondok kok ngundang jadilan kok setahun ping 5 kuwi kakean andeng, andeng. Paham ora? Okay. Iku Imam Ghazali lho niku. Tur tujuane wong-wong kuwi sing diundang kuwi ora mergo dhewe rek melu maksiat. Supaya wong-wong kuwi iso ta'aruf ngerti anane pondok pesantren. Kula riyen didhawuhi Gus Muh, kadang santri iki tekone ya ming mega weruh nang kono kuwi ana tontonan. Awale merek nonton kok njuk pengin mon. Ngestu ternyata Pak, kula niku mbiyen oleh santri saka Gendran saking ler-ler mriki niki. Nek tak takoni iki kok gelem mondok nggih nek dong khataman sok nderek mirsani mriki Mbah Kiai. Oh. Saka nonton kubro dadi mangkat mon. Ngono, ora kok njuk aku ki lek nikmati jadilan yo karo jukle-jukle yo. Cepet asline kene ati aku mit. Darani apa ngono. Njuk aku nek kruk teng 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 teng. Aku lah yo anteng to ora njuk melu ngene-ngene kaya kowe. Nek aku paling seneng pancen gawe prajuritan, tip padha tip. Aku senenge prajuritan niku lucu. Soreng aku paling seneng. Aku antem biyen tau cita-cita ning urung keturutan. Arek ngundang Soreng nang kopi 7 ngono. Ning tak jejer bareng ngono. Dadi Soreng ki lak mlakune lak kaya kaboten ketok nyekeli bokong ngene. Kaya munggah sengkan kae. Terus joget iki lak sikile kaya minggu midak imblek ketok. Deng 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 ning sikile tak sing ngomong ngene. Ning ku angger-angger tok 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 jundil-jundil kae. Tok tok jundil-jundil ngene to, Mit. Dan tetep gua ngarep wis staf wali tetek-tetek jingkli-jingkli tetek deng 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 ngono seneng aku ameng sikile kaya midak belek kae kok ming pindah-pindah ini ta Mit ya ora yo dalan ke ora dhuwur ora sengkan ning didelok saka kadal lak kaya munggah sengkan ke kaya boyoke karo ngene-ngene iki boyoke iki kaya abut ketok mlaku jane ora munggah sengkan nah iku apike ndentek nang kono kuwi
kayaknya perjuritan, kayaknya mbiyen soreng-soreng ki perjurite sapa te? Arya Penang. Lha nang kono ya ana mentaune, nek sing apik dalang ngabrak ki ana mentaun. Ana Sunan Ja'far Sadiq, ana sing nang ngarep ya kuwi Arya Penang. Sajarane ya ireng jenenge Gagak Ri. Ya ngerti aku nek karo kowe meta. Mentaun ki sapa to mentaun kuwi? Patiye kuwi. Wong yo benang. Ana sing komplit wah ana, ana Ki Ageng pemanahane barang. Ana Suto Wijayane barang. Ana gelute Gagak Rimang. Jarane kuwi karo jarane Suto Wijaya. Wah, nek sing komplit gayeng. Aku ora pemain ketoprak nek kok ngono barang yo ngerti. Ayo seko nyetel kaset barang kuwi utawa maca sejarah banjen Suto Wijaya. Jadi paling sedih Joko Tingkir iku lak kudu nglawan Arya Penang jenenge Sultan Hadiwi ditangisi karo sedulure wong wadon sapa jalan sing mertapa ning Jepara. Ah, iki Pak Manten kelingan. Kalinya pokoke nangis nangon Suto Wijaya kudu iso merjaya Arya Penang. Loro-loro ni murite Sunan Kudus. Loro-loro ni ning asline Suto Wijaya dicekeli di big up karo Kanjeng Sunan Kali Joko. Andi lalah. Wis dikei raja jenenge apa Pak Manten? Kala Kala Jagoya kelingan ya raja. Ah iku kok wis udune sing jagongi Suto apa Hadiwijo malah dijagongi Arya. Akhire kalah. Jagongi raja iku kuwi. Arya Penang sang duwe jaran jenenge apa Gagak. Jajahe garing jarane. Aki Ageng Pemanahan ahli strategi. Wis Suto Wijaya Arya Penang sangar nggawa jaran sing hebat kaya ngapa? Sak. Hebat-hebate jaran tetep ngiler nek uruh wedokan. Kowe nunggang jaran we wedok. Ngono ceritane lak ngono to. Toko anggone Gagak Rimang ora gelem ming ora ngintil we karo wedokane jaran tau. Ki jane jo ngerti prata cerita ngene. Iya to Pak Manten? Ceritane ngono. Iki jenenge strategi perang. Arek golek Gagak Rimang jaran sing kaya nggon Arya Penangsang wis kangelan. Golek ge bae jaran wedok sing ayu. Ngono, adi tekak tengah peperangane malah jaran iki malah ngiring-ngiring. Arek ngerayu jarane we sing ditunggangi Arya Penang sak menyenong ngono kuwi lak mungkaran kewan ya para. Strategi perang. Bon. Aku kuwi ya jarik ya ngerti kok Jo. Jare rate kok nggih jarik ki ngertos terus jare. Ya ngerti kok. Wah kuwi mbok wayang ki ngerti oke sing ngerti aku. Ngaku ben nek ndelok wayang kuwi nek Bali kudu ditanggap karo bapak. Aku ki nonton ki sing oleh ki ming wayang tok. Nek nonton liyane wayang dukani, slentiki karo bapak dajar. Ini nek nonton wayang disangoni. Sing penting kok nek Bali kudu ngerti lakone, kudu iso ceri. Ya ora, Mam. Bapak lek ben nek ana wayang lak pareng to. Pareng. Mencet mon kaset wayang. Ah iya. Sastrawindu. Begawan Sastrawindu. Al-Fatihah. Hamdan ya fi ni'ma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad rabbana ja'alna ahli ilmi ahli al-amal al-khayr sahih ya rahman ya rahim salli
Hidim lana bi khusnil khatimah Rabbana jalla. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Shalatul ladzina anzalna. Bagus di bundar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.